Sembah nuwun para pecinta budaya. Ya. Kanca-kanca WMC Wayang Maniak Community ya keparang ngamuh. Ya. Mbah Woto ya wis tata-tata. Ya, ya. Mbah Yasibin wis manyang ket awan mau. Ya, ya. Pak Lurah, Pak perangkating desa uga para muspika Kecamatan Sambung, Pak Camat utawa yang mewakili uga Pak Danrame, Pak Kapolsek yang mewakili yang hadir pada malam ini diaturi sugeng mirsani ya yo. Esa nangis sadroning atiku nalikan Sugeng Mbak Elisa ora harus Sugeng dalu macange Yulimbo Pak Tanto ingkang minulya. Piye kabare, Sa? Nggih pangestunipun. Radi lumayan ya rada kesel tapi piye ya nek wis arep sowan wonten panjenenganipun Mbah Rasin niku saking mangkat niku pun bahagia riyen niku lho. Apa?
gahawane niku happy bahagia. Bahagia. Iya. Bahagia jadi jawabnya bahagia. Aku sebateng saka ning dalan iki. Oh. Iki kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasim iki sing anyar apa ya kira-kira ngono. Kowe mau sing ngene Mbah Rasim. Aku langsung saka pinggir, Hah? tak melipir, tak delok apa sing anyar, set, Hah? langsung melebet ngek wonten Mbah Rasim wonten ngajengan mriko. Wonten pundi? Mbah Rasim wonten pundi? Ngajengan, wonten ngajengan. Ngajengan. Bisa ngajengan itu ngawur. Ngajeng kori, Ngajengan. kori ukir-ukiran itu. Itu namanya gebyok, gebyok sa. Gebyok. Gebyok yang sangat indah sekali. Wah, kira regane kuwi aku yo pengen. Langsung kula nuwun hormat kula. Hormat Mbah Rasim. Ayo no, melebu. Lebu ya. Lebu. Langsung lebu ning omahe. Piye, setelah masuk di rumahnya Mbah Rasim, piye sa? Jajal kursine Pak Kangko. Lagi tak set kene iki, aku megol sithik saka kene wis bablas tekan Yojo. Saking lunyune. Anu pinture ya sa. Luar biasa kudune Pak Kangko kursinya tuh kayak gitu, yang banyak kayak gitu. Jadi mau dayoh tamu-tamu aku. Sirku ya ngono. Sirku kaya jati kaline. Nggonku ki enake kayu maoni. Dadi luar biasa banget. Tadi juga wah nek butuh kayu ngomong Pak Kangko lah kok ora langsung Mbah Rasim kok kon lewat Pak Kangko. wah makare aku. Mboten nek Mbah Rasim iki peparing apa-apa, menehi apa-apa kuwi dilambari rasa ikhlas. Nah niku lho. Wayangan bengi iki nek ana panjenengan ikhlas kok lakon wayangan lho sa. Nggih, saestu. Dalam waktu singkat loh Pak Kangko. Iya. Dan beliau juga tetap ya Pak Kangko, saya juga kok ya isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saged sowan sederek keluarga sedulurku wonten pojok watu wis ping 3 menika. 3 kali ya. 3 kali ini luar biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paringi sehat. Amin. Gagas waras bahagia wilujeng selamet sedoyo. Amin. Ya, kok Semangat sing semangat luar biasa lho sa. Walaupun hujan turun ning tidak menjadi halangan, ning mujudake berkah saka Gusti sing diparingke masyarakat mriki. Eloke niku dasare panitiane cantik-cantik sedoyo. Panitia Panitiane niku cantik-cantik enem-enem sedoyo. nom-nom. Ya, enem-enem. Tadi udah foto juga, matur nuwun. Ini juga kalau panitianya itu nggak satset bocahnya kan emang harus yang nom gitu. Iya. Nek nom iki luwih satset kabeh iso kelakon. Tur yo film kerja sama bisa sing kerja sama sing sepuh karo sing enom kabeh. Lah iki sok kelakon kene luar biasa. Mbah Rasim kalian panitia lan Bapak Ibu sedaya menika pinaringan Silamit Wilujeng lancar anggenipun gelar kabudayaan dalu menika. Amin, sa. Seneng kula saking sowan mriki, Pak. Tenang, iki agenda setiap tahun bakal diagendakne dening penjari Mbah Rasim, didongakne Mbah Rasim tetep sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Beliau menika orang yang sangat berpengaruh tapi nggak ngetok-ngetoki. Bener. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kalau niku ditonton Mbah Rasim di PPSDN itu kilang itu, aku nggak sadar gitu, aku nggak enak aku. Mbah Rasim ternyata nonton, berarti beliau itu kan memang dari atas sampai ini banyak observasinya gitu loh. Iya, yang jelas silaturahminya beliau, kenalane beliau ini banyak pimpinan saka pusat sampai bawah ditresnani kabeh, termasuk seniman seniwati yo diuripi, dikukup dening jare Mbah Rasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Rasim nggih, kathah ingkang tresnani. Nggih, termasuk kula nggih tresno sanget. Tresno sanget nggih. Ya iya, tanggap. Ditanggap setiap tahun nih. Nggih. Oh, aku ora ditanggap mung luwak ning omah sasi iki ya sasi sepi ya sa. Sasi sepi menika nek boten tangkap Mbah Rasim nggih mung tingu. Heeh, ketek ketuluk. Kaya ke apa? Ketek ketuluk. Ketek ketuluk. Ya kaya kowe tingah ya. Ya, aku keteke. Ketuluk tuh dia Pak. Ketuluk itu ada ambi ngoten niku. Oh iya, kena. Kena terus golek sing ngulup sapa? Oh, sapa sing gelem nulup aku? Hei. Sama ora tawa. Ning ora apa-apa wong dagangan ya saya. Lah iya. Ya orang duwe bojo se legan ya bebas. Lah niku lho, bandel tenan kok. Pokoke sik orang-orang 90-an iki rada bandel, ora do payu-payu mbuh apa. Termasuk kowe payu ya, Sa. Ah, nggih,
sing kuasa mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu Sa. Nggih, kok menawa jodohku urung lahir, Pak. Loh, jodohmu urung lahir kecil. Ya kan enggak tahu, sing jenenge jodohku ora ngerti cinta itu buta. Ya, cinta itu buta kok buta iki grawuk kowe iki. Ya jodoh ra mbok menawa jodohku ya isih ning adoh parane ning benua lain gitu loh. Nggih. Ya tidak kalah semangatnya Sa, sawangan manengan jake to. Ibu-ibu kae lho. Ibu-ibu, matur nuwun nggih, sampun payung wayang nggih. Terus tutupan apa kae wajan apa kae nggih tutup sirah. Nggih, wis Semangat selalu nggih Bu, sehat selalu nggih Bu. Nggih, ingkang padha mirsani wayang kula ndongaake sehat sedaya. Nggih, anak putu paringi sukses sedaya. Sugih mas dikel-dikel. Amin. Ibu luar biasa. Ya. Nggih. Ini ada permintaan lagu Sa. Lagu menapa? Nah, aku ora mati iso maca nyawa jalan iki. Oh, nggih. Masa mau ulang banget. Kula macane. Macane wow. Apa sing bener iki apa? Ah. Tanggal 16 siji ere 20 20 Tahun 2026 orang 20 enem. ora 20 pira enen likur 2026. kepada Bapak Dalang jang ada di atas sana. Di atas panggung Di atas panggung. panggung saja penggemar wayang kulit saja kirim saja itu saya ya maksudnya Ya. ejaan lama Ya. kirim nawala untuk Ning Elisa saja suka sekali sama Ning Elisa. Desu kapan mau ngundang Ning Elisa asli betul. Nanti mudah-mudahan malam bisa apa kok tulisannya ya bentar susah ini. Kalau tak lempar ke kowe aku bingung ning maca. Ya, ini Arab Gedrik opo Latin opo yang Elisa asli saya setiap nyetel seneng wes kuwi lah. Terus ini coba tak golek. Semoga sehat selalu. Saya kirim enggak tahu ya tulisannya. Uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro yang nyekar Ning Elisa. Sesi Deman yang nyekar Ning Elisa juga. Oh ya, berarti sak lagu seket. Ya. Seket. Ayo. Sak lagu seket. Tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton. Pak Waris. Podang Kuning. Juga menyimak banyak sekali yang ada di Channel YouTube. Mbak Elisa juga di TikTok di Solaras Indonesia juga menyimak. Jatuh ya Sa. Oke. Saya mau pilih sing disini. Yang Sesi Deman apa Gubuk Asmoro nih? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Ya. Di bawah di sini. Ya. Sesa. Apa? Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangko dan tidak hanya para presiden dan penjenengan. Yang ditunggu juga Janokone Dwi Jolaras Indonesia Mas Ardi. Oke, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis dijak foto karo penggemar-penggemar luar biasa. Luar biasa ya. Setiap itu punya fans masing-masing. Ayo Di. Fans club. Dan ketok nek anu munggah kene Di. Oh iya. Mas Ayo, Ardi. Mas Ardi. Ya, ben ngewangi bawa kita sithik ya, Mbak Iya, Elisa. Ya. Mau mung sipate penggemar, mau tak foto, tak upload ki bayuh do geger kae. Geger ya. Geger Karena ora. tampanannya Mas Ardi. Ora iso bedane iki mung penggemar, iki piye. Ya wis bene. Ya, tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Ben ketok sapa to Mas Ardi iki? Yang mana sih? Ya. Terutama para kaum-kaum hawa iki gua lah nek golek Ardi ora. Itu kira-kira Yosua Pinten. Oh, Yosuane sing 50 munggah ya. Sapa? Yang nyari Mas Ardi itu loh. Oh, mboten. Kathah sing nom-nom wau. Apa? Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Tadi, Renadi, Renadi. Terus.
Kaya ngene. Ya ampun, ya ampun. Nggih, pripun, Mbak? Hah? Pripun iki? Ora piye-piye aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak. Mengke Mas Adi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong nggih. Mau don jawili aku ngono lho dadi godhong telo wae iso gawe lega. Lek tak kon ngadeg iki mung gawe legane sing padha mirsani. Ngono lho, Sa? Bener. Nah, tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu kuwi bisa ngomong akeh. Nah, orang mung sing lenggah ana kene juga yang di TikTok juga ada di YouTube banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Ardi Karpe ngono karo Niken Salindri. Ning Niken Salindri ora iso bengi iki. Oke, jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumbe. Lili Cumbe. Salam kanggo para penggemar-penggemarmu di sing bengi iki uga pirang-pirang ana ing sambung Blora. Sugeng dalu kakon sedaya penggemar Bintang Laras Indonesia. Sugeng mirsani perkembangan. Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu loh, Pak. Iya. Iya, cool. Cool. Ya. Cool ki dingin ki, Sa? Hah? Cool ki dingin. Ya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu nggak pakaian ngemet gitu itu makin terbawahnya tuh banget. Oh, gitu. Semakin dingin wong wedok semakin penasaran. Ya. Heeh. Mak, kalau Mbak Rasi milih yang apa? Yang betul? Oh, malah panas. Iya. Kalau panas tuh butuh proses Mbak Rasi. Jadi ada proses deket dulu. Ya. Ditatap dulu, pegang tangannya. Nah itu baru ada mulai ada kehangatan Mbak Rasi. Ayo Mas Nah, Ardi. kalau kita sakit biaran tampil, nyingkaran nyingkur ngono kae. Ayo di, mesti iso wong bawane. Nyingkaran nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Mau saurunge munggah ini bisa foto karo sapa karo cewek cantik mau di. Supe iku lho, Pak. Niku jenenge Mbak Vivi. Oh, Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Nah. Itu. Oke. Ada. Dikasih Mbak Vivi. apa Nah, dulu Mbak Vivi. dong? Nah, itu Kasih penggemar salam. durian tuh. Mas Abi, Januari J-nya apa? Buat Mbak Vivi gitu. Apa? Aja di dadak ngono. Januari jenenge apa? Disawi tadi jara umum. Ya. Jadi, wiwitane Nyingkar nyingkur. ah, Ingsun yen kemukan. Mbak lihat sini loh. Dalam tangan. Lihat sini loh. Lelampahan tanpa Datar aja. bulu. Naiknya nanti. Dalam tangan gitu aja. Lelampahan tanpa budi. nah, si ya. Dan iki pancen dudu wiraswara, Sa. Dudu dalang iso gelem mengadeg, gelem nyuwara kuwi wis luar biasa nilai plus. Nah ya no. Heeh, bocah kesehariane yo ngono kuwi meneng ae. Saiki tak takoni, Di, Pripun, Pak? hubunganmu karo Niken Salindri iki piye ya? Ayo, perjelas sama. Oke. Nggih, pun dia lho, Pak. Pun dikasih kali Mbak Niken. Ah. Amin. Kakak Adi ya? Kakak beradik. Alah. Oke, keluarga kakak adik. Mana ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan, nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada rasanya, Oh, tetap gitu. ada. Oh, gitu. Nggak semua orang kayak gitu. Ya. Loh, Mbak Vivi nganti direwani kae Mbak Vivi kae ora tau nonton wayang. Ya ini iki biasane turu wisan. Kenapa nganti saya ini jek melek ngur pengen nyawang kowe di. Ya. Lega nono. Dari pundi, Pak?
Dari Semarang lho, Bi. Semarang ya, Pak. Semarang, Mbak Bibi. Nggih. Pundi? Kuliah apa bisa, Mbak? Oh, Mbak Bibi mau ke sini? Mbak Bibi boleh naik dong? Boleh dong. Boleh aja. Oh, bebas mau. Oh, dadah. Oh, ya. Oh, nggak mau ya? Tapi tidak senang saya wedok. Oh, ada satpamnya. Nanong. No tulus hatiane ku asmara. Kanca-kanca, tepuk tangan buat Mas Ardi kita. Ini Pak, Pun nggo sikik to. Iki enek apa? Tuh ada biji. buah tangan. Tas iki kosong apa mau? Si, kosong apa sih? Dari siapa untuk siapa? Ada Siapa suratnya untuk buat siapa? Enak jari, enak kotange barang ini. buat cewek apa buat cowok? Enggak tahu ini tasnya tas cewek. Tas cewek ada pasmina juga. Iya. Ini tulisannya ora enak kosong apa? Ibu-ibu. Atau ini jadi satu sama surat ini tadi? Enggak, sendiri-sendiri saja tadi. Banyak sekali bingkisan-bingkisan yang dikasih kepada Dunia Ras Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, mana? Ya. Nah, kuwi dikene sapa? Terus sapa-sapa, aku kan ora mudeng kok masakne sing maringi ora Oke, disebut. nanti dikonfirmasi aja ya. Ah. Oke. Nah, dikonfirmasi nggih, mangke. Ah. Ya, nanti biar dikonfirmasi yang Dalam? mau memberi aja. Oh, di Mbak Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini. Buat Mbak Elisa ya. Terima Lah ya, kasih. terima kasih. Matur nuwun kula tampi. Ah. Gubuk asmara kita. Ah, isinya apa sang ini jari barang lho ya. Oke, oke. Yo, dibuka prok jadi apa? Ah, ya. Kok iki ono katok bareng. Ini kata-kata nganggo saiki. Iki piye iki ono? Ari iki ora iki masalahe. Pas ya, Pak, ya. Kira-kira ya pas. Ah, pas. Kok yo bisa ya menaksir ini kakiku seberapa? Lah ya kok iso pas Ya. bawa nih barang kok ya. Terus Apa ono meneh? ini, coba. Cari ya. Oh ya. Wih, nganggo tekan dengkul tok. Ini kayaknya ya sampai. Oh iya. Ya, rodok agak naik nggak apa-apa. Ah, agak Terus naik. ini. Oh, ada kebaya juga. Kebaya. Wah. Gamis. Ya. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima, Pak. Ah. Karo sak tase lho. Nggih, matur nuwun iki. Kula tampi. Iki tenanan ora iki? Tenang. Tenan ya. Lah biayanya ning mburi kelir mau. Niku Ya. buat Mbak Elisa. Ya. Oh, iki. Oh. Sing kok tak nggonjo aku nganu ya yo. Tiba-tiba jatuh cinta aku kok. Ah, pokoknya terima kasih atas tali asihnya. Luar biasa. Oke. Saya terima. Mas Adi sampun nggih, Mas. Terima kasih ya, Mas. Mas Adi. Ah. Iya, nggo klarifikasi no. Oh, ngono. Ya. Nek manggung iki mung dunia sandiwara. Wong foto kuwi mes dudu urung karuan kuwi mesti cedhak karo Mas Ardi mergo penggemare pirang-pirang. Oh, ngono. Ya. Ini neng Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Wah. Nyewa elek Mbak Elisa nyusul Mas Ardi. Saka Bandung, Jawa Barat kuwi nyusul neng Ngawi kuwi mung nyusul Mas Ardi. Ah, luar Ya biasa. ampun ya, semakin remboko. Yang jadi penggemarnya Mas Ardi. Nggih. Nggih. Gubuk asmara digarap tayub. Nah, coba kaya apa? Nah, kados kaya para pamirsa. Nah. Ya. Esok. Nah, ya. Saya pasti suka lihat. Saya
Sampun katuraken. Mbak Lisa, ini ada sumbangan Maranggono juga dari Bluro. Oh ya. Saurunge Mbak Eka uget-uget ya kancanono ya, Sa. Siap. Ya, Nduk. Ayo. Tampil mungkan Nduk Cahayu. Ya, seperti cara Bali, Nak. Ya. Mari-mari berdiri. Ya, aku lali jenenge, Nak. Ya. Kita koni meneh. Ayo, mari-mari berdiri. Maranggono domestik saka ing Bluro. Yuk. Nduk Cahayu. Pinten dalu, Pak Manajalan. Nggih. Bapak iki nek anu iki gampang lali. Monggo taun kepungkur lak sampean yo ning kene ta? Nggih.
Asmane sama sinten namanya siapa namanya? Nggih, tepangaken nami kula Dea. Dea nggih. Nggih, Oh, Mbak Dea. Mbak Dea. Sekolah wonten pundi? Sekolah wonten pundi, Mbak? Negeri, Pak. Hah? Negeri. Lah nggih, SMA apa SMP? Nggih, SMA. Oh, SMA. Nggih. SMA negeri. Ya kok salah kok. Sekolah kan pundi nek. Itu Mbak Elisa. Itu bibit unggul dari Kabupaten Blora. Leres ya? Betul, Dea ya. Ya, sekarang berat usia berapa Dea? 14 ya? Iya. Kayak tahun lalu ingat nggak membawakan lagu apa? Dengan Apa dulu? Ulo Tampar. Apa? Ulo Tampar. Ulo Tampar. Iya. Oh iya, kalau yang kali ini mau mengaturkan lagu apa Mbak Dea? Mau Dandan Gula Banjar. Dandan Gula Banjar. Oh iya, belok barang ya. Belok barang. Oke, coba. Ya, coba. Ngomong mepet-mepet, Deh. Mepet-mepet, Pak, Deh. Deh, itu rodo adem, yo keken ngepan. Dandan Gula Banjar ya. Coba. Coba. Wah, luar biasa. Nah, ya, terus yuk. Iya. Lamun Arso antek jati krami. Nah, Kamu belum punya pacar kan? Nah ini sebuah tiang sukses untukmu untuk cari pasangan ya. apa? Nah itu kalau kamu mau mencari apa orang yang mencintaimu, nah itu kata-katanya itu apa tadi? Coba lari kedua. Hati-hati milihnya. Ojo waton wadon. Nino naeno. Ya. Ini pesan buat Mas Ardi ternyata ya. Jangan asal milih wanita, jangan asal yang cantik, jangan juga yang kaya. Padahal yo gelem aku, jenenge sugih sapa sing gak gelem. Sing ping telu apa? Ping telu. Non among. Ping telu pangkat derajat. Nek tak amati setiap tahun mundak iki suarane saya semeleh Mbak Elisa. Betul. Ya. Semakin Berarti kan yakin. mudi lah sinau temenanan. Nggih, leres. Suwun Pak Rangga. Nggih. Semangat terus mudine.
Nano ya. bisa biasa. Lo konco-konco tepuk tangan buat dia. Jangan putus, ditambah terus. Ini dahara lagunya. Lagunya dibacain apa? Ya, ya. Panti jenang gula. Jenang gula nih. Ya. Jenang gula. Ya, maka buka dulu. Putri raosipun. Nggih, niki mboten napa-napa. Soale nggih jawah topak kanggo. Iya. Udan kok dicampuri karo angin sembribit mulo. Iki lho, Sa. Iki Sa. Iki sapa hamba Allah paringna karo nduk dia. Nggih. Bukan apa-apa ning untuk sendiri semangate. Ya, siap. Ya. Ayo, semangat. Ayo, bilang iki nganti entek, Nduk. Ya.
loh Pak Kangko bisa menyelesaikan walaupun udah lemes pusing tapi Iya. pengen jatuh. Mbak Dea semangat terus ya. Lenggah Jen. Lenggah dulu biar Semotong. enak badannya. Ini dibawa tadi dari hamba Allah. Jadi Ya. berkahnya. Kancana masih sa, Eka uget-uget di ngadeg yuk. Nggih. Sendro. Ya. Cewek gaul, gunggung gane, Eka uget-uget ya Pak. Ngadeg duk. Ya. Yuk, buka sama kandang. Ayo Mas. Ya. Cewek gaul, yuk Eka uget-uget yuk.
Ora. Nuwun sewu ya jogetmu ki lak nur sederhana wae. Nggih. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe ki lek ngerokok saya banter. Sabuti. Nah dhewe ki lho. Iya, Lho. Biru lho. iki ora cepet kate kalane buyuten kuwi. Ora mau biasa wae nek sing ajeng saiki nur biasa wae ngerokok. Kene. Bareng mesin joget kowe karo nyawang kowe. Kowe ketok kathah nggih. Obae untune entek karo. Alah ya. Berarti kowe iki nadyanten nuwun sewu ya. Nek mun joget sederhana, bentukmu ya mung kaya bangkel jati. Aku gak penak. Lah apa? Sinden didhawuhi Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo min. Lah iya. Rasim tak ora nganggo rasim. Sing gomen sapa? Awakmu nganggo min. Aku to. Heeh. Sapa? Lah iki mau rasimin. Lah iya. Lah ya, salah iki. Aku sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu Ora nganggo min. ora ngomen. Nganggone plus. Oh, gue plus. Plus dari sampean tahun ngarep enggak nang. Iya. Mbah Rasim. Rasim. Mbah Rasim. Kowe ora wis ning omahe to? Sampun panjenenganipun. Alhamdulillah, wah kula wau saking Sragen. Terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Alah sak derenge cepu ora petengan. Padangan. Padangan aku teko kono jam 8 wae. Wis peteng. Oh, wis peteng. Jadi tekan kono petengan. Petengan. Terus 12. 12. Heeh. Terus teko daleme Mbah Rasimin. Wah, luar biasa. Heeh, piye? Saya elok, mau pendopane anyar. Susun kayune padha kaya nggonku. Wah. Tumpuk sawang tok dari. Luar biasa. Omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Apa jenenge mau plafon ya? Plafone iso. Lakone hebat. Ya luar biasa. Mbah Rasimin. Rasim ora nganggo min. Nggih. Lah ya Mbah Rasim. Mbah Rasim ini ora arogan. Heeh. Selalu ikhlas memberi. Ibadah menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Rasim. Nggih. Iya. Moga-moga tambah rezeki, panjang yuswa, sehat selalu, nggone dono rasa. Nyeneng-nyenengke keluarga ageng pojok watu. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, tambah sehat. Anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing barokah. Amin ya rabbal alamin. Wah, aku sowan rene mau rada amang-amangan lho, Biung. Kok rada amang-amang rene kowe rene sendiri to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya? Nggih. Lah ya mesine apa kok dalan rene? Kok dadak amang-amangan iki apa? Amang-amangan ngaten critanipun Kak. Kula sing pertama nika. Sing pertama lek enek kejadian bangku bocor sing ngarep sing kiwa. Sing keloro bangku bocor sing mburi tengen. Aku karo mangkat sing ketemu apa neng sing bocor ya. Terus Wedi aku mangkat dhewe aku telune daleme Mbah Rasim tenan. Sing bocor apa? Kamisal kuwi bedah gak sekedar kanggo. Ya ora apa-apa sing penting. Mesti enek kejadian dadi teko kene iki anggone nyebut Mbah Rasim daharan kathah aku seneng. Apa sing senenge? Maem akeh lho enek foto enek janganan enek sego aku seneng. Maem akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Mergo mangan kakean. Nggih. Berarti yo jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Aku mau mangan nganti mbuh pindho. Nggih. To lek nyugot to luar biasa. Leres. Awake dhewe kaya dianggap tamu ki dianggap raja ngono. Nek kanggone Mbah Rasim ki nek wis rene wis kaya dulure dhewe. Iya. Jenengan mau lak dioleh-olehi pipa gading to. Betul. Lah nggih, kula mriku wau ki aku madake. Apa? Ya karo dangkal jati mau lho. Sing kok lingkungi malah. Nggih. Nek jangkel jati ning kono pirang-pirang. Kursi sultan. Kursi sultan. Kamar mandine lho. Selang tok renek ciduke. Kabeh nganggo shower kok. Nganggo shower lho. Shower. Shower. Kamar mandine upase. Nggih. Lah iya. Yang Rasim, matur mbah nuwun Mbah Rasim. Nggih, yaine ya tesih lenggah nggani. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Akhirnya
nyambut gawe kerepotan kesibukan nih dan barasi mau ning Jakarta bengi ditinggal prung untuk menyenangkan warga masyarakat Mojowatu monggo sesuk-esuk kudu bablas nang Ayu Jakarta lho kaya ngono kuwi lho luar biasa kesibukan yang sangat padat iya. ning ora ninggalke karo nggone dhewe betul tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga ageng kene iya sowan ana kene iki sok harapanku harapane muga-muga iso nggawa dangkal jatine Kawanan. Aduh nggawa terus aku lagi dikeki. Besok nggawa kalimo. Heeh. Nek syaratnya sungginen dhewe. Ora teper kok aku nunggu dangkal jati. Ya. Nggih. Pokoknya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Mojowatu ya Kak. Nggih, amin. Nah, nyata nudane kaya ngene masyarakat tidak beranjak dari pelenggane modho tirakatan. Wis sami antusias nggih Pak nggih. Kabaripun sae. Alhamdulillah. Pripun? Kademen. Ora apa-apa, kademen kok gawe kopi. Anu anggone panen jagonge gak kena kita ya. Ya. Nggih, apa mau. Memono tembang sing mawa donga kanggo masyarakat Mojowatu. Tembang mawa donga. Ya. Nggih. Kabeh donga iki becik wonten linambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi Kak. Nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih? Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Mojowatu apa nggih warasin sik? Derek kagem sinten ren? Kanggo sing biayai bengi iki warasin sik. Oke. Ya. Sepotane tas Kak, ora untuk maca lho. Nggih. Ya. Bismillah. Mau yo ora omong sik kok ngampur. Ya sing cerdas lulusan isi Surakarta iki ya kudu berani dan bisa spontanitas di panggung, cerdas. Kadang yo metu kuping barang. Angel gendas iki. Nggih. Piye? Simpaniku Terus rek magandrong katon mrabu Rek gondrong iki rambut gondrong. Terus Mbah Rasem asmanyo Esemetan juare esemetan jelei. Iki biasanya nek tak tembangke pocong ngene iki tahun diringi Mbah Rasim iki 500. Lah perkara duit aja kuwatir karo Mbah Rasim. Aku yo gorong ngeling-eling dengi yo nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis ning nggon watu. Iya. Nek pamane awake dhewe ngene kudu tulis nggon banyu. Lah Mbah Rasim iki ngono lho. Dengi 500 sudah. Kae lho, Kak. Apa? Kae lho Mbah Rasim ning ngono kae lho. Nggih, saniki aku mboten usah jenengan kowe iso mboten sarepot. Napa? Oh tahun ngarep. Oh iya. Nggih. Wis jaminan nek tahun ngarep. Tak apa pamane tak DPC engko pamane ben kalali wong. Mboten lali nggih. Esemetan juare. Nano. Simbah Rasim mugi bagyo sarta mulya. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbak Rasim. Secara spontanitas ngene iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti Wulon Sukon. Andane sowan rene iki wis dadi kelangenane kok. Heeh. Kelangenan iki. Kelangenan padake kewan wis. Aku dulu Mas. Ah, kene desane Mojowatu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Ya ini nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Wong nggih. Patok pinane kang pundi? Kang sun jumeneng sakedam mawon. Oh menika ngagem peci menika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku? Kembangnya pakai takon terus.
Sinten niku terus? Lho sapa to kae? Sapa to kae? Pajak aku sapa yo? Ya. Ana lho sing nembang iki druwane saka live streaming tanpa memandang wajah. Lho kan sak lho sapa yo kae? Sing dene Pak Kangko sing saka Sragen sapa yo? Suarane koyo ngono kesajake lentir kuning saya ayu yo. Iya. Tulangmu tak sama yang minta double kan. Monggo kok double dalam orang tahu. Ini ya tidak ngendok. Ini wanita semua, hei. Oh, sepuluh he. Sinten niku terus? Sinten niku lenggah ngajeng katon lugu. Lugu, makanya yo dari kepala desa ki ora entuk aneh-aneh kok kaya Pak Antok kuwi. Pak Sojo. Ya. Pak Aton. Pak Antok. Pak Atok asmanyo. Pimpinan ing desa mriki. Nah, pojok watu. Pojok watu mugi alis ing ruge. Kula nganonggon bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensemposori utama untuk pagelaran. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem jenenganipun Mbah Rasim. Nek kiyaine ki ora gelem disebut lho biyung biasane. Heeh, kuwi karepe ngono mau disebut mau disyuting. Nggih. Nek masyarakat sak anggere dunia padha menyaksikan kan. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Dujo Laras Indonesia. Kaya ngapa to wujude penjenengane Mbah Rasim. Oh, ngono. Nggih ngeten nika. Ireng. Kok iki? Ireng tapi manis. Ya, benane kan. Kamera. Kamerane, guys. Ini syuting Mas. Ya, Mbah Rasim piyayinipun. Pahlawan masa kini. Pahlawan budaya. Lestari budaya. Tembangnya dibacake apa, Kak? Derek mbok menawi wonten pamundutan menapa Mbah Rasim? Boten. Boten ngerake. Nggih. Napa derek jenengan piye? Niki assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Juru masak nyuwun gending langgam Tapan Bali kali ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto, mugi Pak Kangko tambah sehat pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak iki wis diaturke pamundhute ninggal katresnan karo Mbak Elisa karo Salaso. Nggih. Uga mriku saking Assalamualaikum Pak Kangko tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham muga Pak Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Mas Joko pilang kenceng derek nyimak Mas Dalang nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta Mas Sukri Hono Caraka nyuwun tampile pengendang wedok Dujo Laras Indonesia. Ana ya, ayo aja. Wonten pandang wedok. Ana pengendang wedok. Niki pesenane Mbah Rasim nggih. Ya nggih. Nggih. Ale anu adek Lili. Sapa? Lili. Liliput. Lili Sumpero. Ayo. Paten kuwi Lili sapa kok kecil imut gambar kok Lili Sumpe. Ya ndak aja. Nah, ngendangan lho. Nah, rakyat tangsak berjalan. Oh, nggih, matur nuwun, boten saged kula waos sedaya pamundhutipun kuwatasan sing nyuwun lagut langgam sikik mengko dibacake sak ndambute Kak. Nggih. Mau ana sing nyuwun lagut podang kuning. Ning. Podang kuning nggih. Nggih. Nggih, pun aturaken uga Mas Tarno Tania Jaya ing wonten Jakarta. Ugi kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dujo Kangko dimanapun berada. Datang kantor kanca-kanca WMC yang ada di lokasi Wayang Maniak Community. Anak-anak wedok sing ana live streaming Brigita Rahma, Fani, ya Randi Oliane, ya Yo menika saking mbak-mbak panitia. Nggih. Wonten sawer kagem Mbak sing ngendang. Oh, ada. Nggih. Yen kula Mbak Cumbe.
Ya. Kok iso karo aku iki lho. Lah berarti ya karo aku barang. Kulo rasa cilik lho duit kok iso melek ae iku. Napa Ya. sesi cuma ana Pak? Ah, kudang kuning sing disuwun. Esok awan. Ayo, ini penggemarmu saka Jakarta masuk kuwi ono cara apa memonitor. Iya, coba kayak apa? Yuk. Esok awan ning omah wis ora
wedok lho Kak. Wedok lho niku. Heeh. Berarti saiki wong wedok iki wis ora dadi kanca wingking tok. Ternyata yo enek sing dadi pengrawit ndarang. Napa, Mbak? Mbak Rasim nyuwun melakon Kelinci Ucul. Oh nggih, Kelinci Ucul. Cuma sing nyawer kowe mau mantune Mbah Rasim. Nggih, putrane Mbah Rasim. Nggih, putra mantu. Terima kasih. Luar biasa. Nggih. Iki anu ya, Kak. Kelinci Ucul gen diaturke Maranggono. Ini pun, Mbak. Wah, ya. Kelinci Ucul sing disuwun. Oh nggih. Nah, sampean istirahat sik, kanca-kanca Dwi Jelaras Indonesia gen tampil. Nggih. Niki kula betal nggih. Bon. Ya, garap gamelan Bali. Iki Mbak Rasim uga nyuwun lakon apa ki mau? Cinta Mati. Ya, Cinta Sejati. Ini nganggo musik ya. Ya. Yo, kanca-kanca Maranggono sedaya kemawon Dwi Jelaras Indonesia. Wonten mriki digawe jembar. Kelinci Ucul garape gamelan Bali. Oh, ngono ya. Ngono ya, heeh. Ya, apa? Mangga sedaya Maranggono ayo. Seneng isar barang yang ada. Liwi Congpe. Ya. Ya, ya. Mangundur ning minangka sponsor utama pada malam hari ini diaturke ya nek Cinta Sejati kudu nganggo musik ya yo ngono dicari apa sing iso ditabur karo gamelan. Oh iso Cinta Sejati Katresna Sejati. Oh ya ya coba Kelinci Ucul diaturke sik disembarke rene Rodoan Cumpe rodok rene rodok agak ke kanan ya dan merasa samplu-sampluan. Berarti selain lagunya, juga iringannya, juga jogetnya digarap kanca-kanca Dwi Jelaras Indonesia. Ya. Kelinci Ucul yuk, Pulau Dewata, Bali Manik, yuk.
Kedah ampun kalian gandeng pamundute Mbah Rasim sing siji diaturke sisan dituntaske sisan. Katresnan sejati ya pamundute ya ya. Wiwit juga punya penggemar sendiri dari Jakarta Mas Cahyo. Terus Mayang juga punya penggemar sendiri dari Bluro. Mbak Akwa dari Sidoarjo. Mbak Wanda Amanah, Bu Dwi Kurniawati juga sinden paten duit jelas licung pek ya. Lo nih saja Pak. Penggemarmu siapa penggemarmu? Dua orang. Mbak Rasimnya sayang aku nggak? Nah, Aku kan tadi pun dikasih Mbak Rasimnya 100 loh Pak. oh dikasih Mbak Rasim Ya, 100.000. kan berarti Mbak Rasim sayang sama aku ya Mbak? Nah, iya. Asih, kangen loh Mbak Rasim. Sange yo. Nah, kula diaturke pamundhute katresnan sejati. Ya, monggo para kanca digarap sing gumiak. Ya, nggih tombo adem. Ya. Monggo perkara duwele Eka uget-uget karo Elisa. Kok diaturi nggon goro-goro meneh. Ya, yo. Coba kaya apa? Monggo Cak, pun garap. Yuk katresnan sejati. Dados. Oh, makasih Mbak. Ayo. Mas, ngadiru pondokmu. Jakarta, terima kasih.
Ya, lugune tak banjutke lakone ning ana sing paring arta paring duit 100.000 dari hamba Allah. Ya. Nyuwun supaya diduelke ngantarané Mbak Elisa Orkarus Alaso lawan Mbak Eka uget-uget. Ya. Karo Mbak Dea nek kuat lho, aja dipaksa. Lagune ngarani ya kuwi Gerajakan Banyuwangi nok. Oh, ngono ya. Kendange Banyuwangen disiapke. Ya. Salah lagu meneh Mas Kangko. Oh, ngono. Ya, ala dhewe mung banyu mili ya, Mas. Ngeli ning aja nganti keli utawa kintir, Nduk. Wah, ya ala dhewe manut karo sing nanggap manut karo penggemar-penggemar banyak era sekarang. Ya. Upama ditanggap cara klasik awake dhewe ya siap. Oh, ya. Ya biasa kita aku maaf. Ayo sah, kawan Eka uget-uget pamunduripun inggih menika Gerajakan Banyuwangi. Wah, ngono ya. Ora usah nganggo bawa wis jam 1. Heeh. Sing penting lagune diaturke ya bisa dadi bebungah. Tomate sing nyuwun lelagon. Oh ya, heeh, wis sakit dawuh ya. Sampun jaga kendange Banyuwangenan. Ya, iki sinden loro iki bintang tamu iki dua warangono yang mempunyai karakter yang berbeda. Oh, ngono. Mujudake Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda, tetap satu tujuan, cari uang. Oh. Ya, karakternya beda ya. Lah ngono to, Sang? Mbak Risa cara wayang napa? Cara wayang ya anu Banowati. Ayo larane. Sebabe Ya mbranyak cacor-cacor kaya dene Sri Kandi. Nek omong ki ora iso halus. oh Banowati po Sri Kandi to. Ya Banowati Sri Kandi ki karakternya hampir sama. Ya benten, pot ndangak kabeh tapi benten sijine menteng. Menteng. Penggoda pria-pria gitu loh. Sapa? Ya Banowati. Oh ya. Kalau Sri Kandi itu kan dia susah gitu didapetin. Tur gelem diwayo lho. Kowe gelem apa diwayo? Ya tergantung. Lah iya Sri Kandi ki diwayo. Nek kene Sri Kandi. Ha. Aku Sembodra. Tu Betari Durga. Durga. Sembodra kok kaya Dakel Jati. Ya Sembodra versi mini. Ini. Heeh, mini krep. Itu mini krep. Game oke. Mini krep game. Game. Ya kamu ditanya apa mau Pak? Gerajakan Banyuwangi. Oke. Nah, Ya oke. mboten kersa disebut asmane sing penting dari hamba Allah. Allah, ning ngaten niku lho. Yayi iki nek ikhlas kuwi nyumbang menehi apa-apa ora gelem disebut asmane. Cul rawel. Cul. Kalau nek wong kita apa namanya ini? Isin. Iseng jelodok wis kono celi ning kali ya sak dipikir. Ikhlas ya. Kayak kita mengeluarkan uang. Nanti semakin kita memberi rezeki itu datang. Ngene ngono. Pokoknya kita ngene untuk rezeki. Ya, rezeki kok semulur. Apa? Rezeki semulur. Mulur menderet muluri. Sempulur apa semulur? Beda loh Jawa ini. Oh beda. Sempulur itu arti mengalir terus sempulur. Semulur di molor itu. Bisa molor. Berarti kamu milih sing di? Milih sing mengalir terus. Oh ya, sempulur. Ya. Angel Jawa itu sedikit katanya kan ganti. Oh beda. Ini juga itu ya saya serahkan pada kamu-kamu yang kudu berbeda karakter. Ya, nek padha wis ora enek bedane wong Sulawesi karo wong Sragen. Ya, ing antarane Sulawesi karo Sragen. Ya. Banyuwangi tapi enak titik-titikan. Ana titik-titikan. Titik-titikan iki piye? Yo sing Ketahe ngono. Ayo, Elisa, ayo, ketekan. Ya si aku carane sabite aku bangun aku. Oh, bangun. Unta. Wah, ini yo kincel. Kayak mana unta.
Ya, petetan. Yuk, bisa. Betetan. Kalau banyak. Ya cewek Jawa kok. Oh, Jawa meneh, Jawa meneh. Sing disewu yo iki. Jam Jawa iku rezeki. Kok Yo. nggih. Gerasakan Banyuwangi Katul. Ya, yuk terus. Raina